yen kula matur lepat nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Iya prayogane matura. Tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambi wara, lidah sinambung titir pinajaran. Menawi wapate Udawa dereng dangu menika nembe kemawon nambut silaning akrami. Lho. Kakang Udawa mekaten Kanjeng Rama. Yen Kakang Udawa kok nambut silaning akrama, banjur mboyong putri saka negara ngendi endang saka pertapan ngendi? Margake aturna. Kacariyos bilih wapate Udawa ing sakmangke tresna kaliyan yoganipun Eyang Patih Sengkuni pun diajeng Antiwati Rama. Kakang Udawa dawuh kelawan Antiwati atmajane Paman Harya Sengkuni. Kacariyos mekaten. Mongko dereng dangu nggenipun sami nambut silaning akrami dinten ingkang kepengker Rama, dinten ingkang kepengker. Dimas niki kula wonten dawuh. Dimas apa ora didhawuhi supaya ngiring manten ana ing Plasa Jenar. Babar pisan Kakang Udawa menika boten kepok singgol dhateng ing rayi enggal boruji. Najan iku mau bener ning saktemene kurang bener. Merga ingsun iku sesembahaning Kakang Udawa. Kudune yen ana apa-apa nyuwun parilah kelawan panjenengan ingsun, mesti ingsun ing bakal nyalirani nglamar atmajane Paman Harya Sengkuni. Inggih namung kuciwanipun Kanjeng Rama ngantos wekdal menika wapate Udawa menika kok mboten sowan dhateng Ndarawati. Pinten bangke lajeng dipun awontenaken boyongan utawi ngunduh mantu menika babar pisan kok inggih mboten. Mongko petangan kula wapate Udawa menika ora tepanganipun kathah sanget, mboten namung pamong para muda-mudaning bangsa, wakiling para kawula, satriya lan para nalendra menika kathah sami tepang kaliyan Siwapati Udawa. Yen mengkono siyakilan Udawa, ingsun bakal mangsa semedi ngeningake cipta. Ana lakon apa mengko sing bakal dumadi sombolan siyaki. Tanes pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning marana jati. Ngeningaken cipta nata Ndwarati Prabu Sri Bathara Kresna mangsah semedi ngeningke panca indriya, panca wilangan 5 indriya pengangen-angen. Ana rupa datan kadulu, swara datan rinungu. Ingkang kapandheng muhung pucuk ing grana kusika. Sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya nut laksitaning brata. Megeng napas lan upus lidah kapadalaken palenggan Rasul tis kaya mati ngadeg. Satemah ing kono nata Ndwarati ngungak jagating alam malakut. Ngungak jagating alam malakut. Kaya urip jroning pati, kaya pati jroning urip. Satemah ana gantha, ana wujud ingkang cetha terwaca ngegla dasare tumata. Wewentan lamun ta ing sakmangke Raden Patih Udawa Kinunjara ingkang kadulu Raden Patih Harya Sengkuni katriwandan mapan wonten sak tengahing alas gong liwang-liwang mapan ana ing jurang cerung satemah gagat kang sami tumel jugar tapanipun Prabu Sri Bathara Kresna.
Kados pundi Kanjeng Rama? Kados pundi Koko Prabu? Nembe sakedheping netra tumuli lajeng sampun jugar nggenipun mangsa semedi. Selak mboten sronta rasing manah kula kepengin nguningani. Setyaki apa dene Samba kawruhan ana nggir sawisipun bapa mangsa semedi ngeningake cipta tingkem netra. Ing kono ana sasmita gaib ingkang ndak tampa wujude wewentean. Yiku Kakang Udawa titiwanci dina iki kinunjara dening Kurawa lan Paman Patih Harasingkuni katriwandan ana sak tengahing alas mbuh alas ngendi tanpa ketandha. Ingkang baku Paman Patih Harasingkuni iku katriwandan ana sak jroning jurang. Mula kang sing dimastaki jeneng sira ingkang sun tinanggenah supaya angupadi ana ngendi dununge Paman Harasingkuni lan Kakang Udawa. Lajeng agem cara menapa nggih kula badhe paring pitulungan. Kowe ora perlu asu melang dimastaki, bakal tak paring ngampil pusaka kuwujud kampuh semen lungit. Kampuh semen lungit yen wis pinanggih kelawan Paman Harasingkuni tumuli aturna minangka sifat kandel. Lajeng nggih kula kagem ngreksa pribadi kula. Kowe bakal tak paring ngampil kembang Wijaya Kesuma. Ning kowe aja umuk. Sebab yen kowe sesumping kembang Jaya Kesuma, kowe ora bakal lara. Najan upama tumekaning pati waton ana sak njabaning pepesthen, bisa malu ya temah jati katemahan mulya. Pusaka badhe dipun paringaken Paman Harasingkuni Wujude kampuh semen lungit lan kembang Jaya Kesuma. Margake tampanana maju mrene dimastaki. Pati-pati dimastaki bali ana Ndarawati yen durung pinanggih kelawan Kakang Udawa apa dene Paman Harasingkuni. Kakang Udawa ingkang kinunjara luwarana dene Paman Sengkuni usadanana yen wis pinanggih tumuli pusaka kampuh semen lungit iki aturna Paman Harya kinarya sifat kandel. Nggih ngestaken dawuh. Ya mung lumantar dimastaki sing bisa gawe pepadhang. Ning aja gawe pepati, kowe tak dawuhi gawe apa padhang. Ngestaken dawuh madal pasir lan nyuwun panik Sing ati-ati Dimas.
Sama Pratandha Prantya ngaloga tak sadosa lakuning angkara Reca manik senjataning alam kang pinuding jagat kula ingkang derek sowan Rama Penemban Durna mengko ta mengko panjenengan kuwi ratu saka ngendi kok sandangane gembyeng-gembyeng kaya ndolalak kula menika sanes rumbungan ndolalak oh rumbungan topeng ireng saka Wanasaba mesti ya ora topeng ireng kathoke nganggo kathok cara reok Panaraga kowe mesti rumbungan reok di rumbungan reok kula menika ratu kula menika ratune sapa ratuku dhewe kula menika wingking saking negari Ngawu langit dene jejuluk kula menika Prabu Somadenta sapa nggih jejuluk kula menika Prabu Somadenta ya iki sing gawe wong do sedih Somalangu Somalangu mambengi dijenengi Somadenta merga langu kok Somalangu kowe ratu merga langu sanes saking Ngawu langit oh ming padha ngawune kowe Ngawu langit nek mambengi Somalangu merga langu jenengmu sapa jejuluk kula Prabu Somadenta Soma ki padha denta kuwi ladrang kuwi padha denta yen ngono kowe padha ladrang dikendangi lancaran iku ya mbiyen ya rumiyin sakmenika sampun gantos pengendang ya mbiyen mau ngawur ketawang dikendangi gendeng kendangi lancaran tungdah trung mongko ladrang kula badhe nderek nyenger kalian Paduka Rama Penemban Durna nyenger arep butuh apa butuh ngelmune Penemban Durna nggih kula kepengin sanget mondhong putri titising Widawati kacarios sernanipun Sri Widawati menika manitis wonten angganipun Dewi Wara Sembadra mila kanthi cara kula ceciklu hangi srep pangawruhing Sang Wikudibdya inggih Paduka Sang Tawa Penemban Durna ing pengangkah kula saged mondhong aja hae sik nyuwun pangapunten kembung padharan kula padha aku ya bubuk ora nganggo fresh care mboten narep bebetan digeki fresh care nggih minjang kula kepengin sanget mondhong Dewi Wara Sembadra rening Sembadra menika winengku dening Janaka kacarios Janaka menika murid ndika kinten kula kathah pangreka daya murid pejahipun Janaka yen Janaka menika pejah ateges Sembadra Randha kula klampah mondhong Wara Sembadra dadi bojone Somadenta oh iya dibalik ingkang dipun malik sing diwalik kuwi nalarmu sing diwalik narmu aja pelek wae tak sembadaning ana parigawe nggih keparingipun kados pundi kula namung nderek kowe supaya ngreksa gedhong pakunjarane Udawa tak kunjara sing ngreka daya Penemban Durna sago kowe njaga ngreksa kunjarane gedhong pakunjarane Udawa sagah bagus sapa wae ora kena nyedhaki ana gedhong pakunjaran apa meneh kok nganti ngluwari nguculi bandane Udawa tak patrapi pidana sagu nggih kula sagah sak mekaten benjang menapa ngen kula badhe mondhong Sembadra mengko dhisik ya meneh kok pengin mondhong ora mung kowe aku iki nek adem ya kepengin mondhong ngono mengko yen wis rampung golek pondongan bareng-bareng kowe golek pondongan nang Wanasaba, aku tak golek pondongan nang Nyang Yoja. Wah. Aja guyu, untune ampong kok guyu.
kowe le guyu nyiprat-nyiprat idune mencolot ngerti kowe. Oh iya, nuwun pangapunten. Seje dina ganti wektu ganti mangsa kala. Semboter tak ulungke nggih. Melu aku. Wong umure tuwa megap-megap njoget. Dikira ora dikeki bakso.